Ya Allah. Iki dhewe lho Bu Iva iki. Bu Iva gelem umroh. Pinten Gus, ya Allah. Nggih saestu kula Gelem. bayangaken jenengan. Bayangne kula. Nggih, ndonga. Maksudnya balangne kula piye? Anu napa? Mugi-mugi kalih Gusti Allah. Mike dipasne, Mike dipasne. Mugi-mugi kalih Gusti Allah, Gusti Idam kula diumrohaken. Saestu. Kapan nek ndonga niku? Lho pinten Gus? Ben dina. Doa umroh niku kula waos ben dinten. Pak Tak. Kapolsek ten griya niku kula nggih ngaten go anu Pak Kapolsek. Pak Kapolres. Nggih, Pak Kapolsek sing dateng ten griya. Wah sing teng griya Pak Kapolsek siap-siap. Ngenani ngetenek Heeh. undangan Gus Idam. Kula ngaten Pak. Heeh. Be wonten rejeki nggih anu biasane Gus Idam niku napa umroh gratis. Kula jenengan dongaaken kathah. Kula Tapi mboten- dungane mboten tembus teng kula malah ning atine Pak Budi Nggih, niku. tapi kula kan jenengan sing anu. Nggih. Kula ndonga Niku Pak ngene, Budi Gus. moro-moro WA kula, Gus. Kula ndonga, Gus ya Allah, Ngoten. matur suwun Gusti. Nek riyen kan sing kula umrohne Devi Atok. Lah niki kan Bu Iva krana nggih enggak ada suami. Cuma umrah niku kula buat. Bu Zulaikha engko ning omah sik. Wiritan sik. Wiritan. Jenengan putrane pinten ta Bu? Bu sapa Mang? Kula. Khalifah. Kula istri setunggal niki. Heeh. Tiga niku. Lah ning omah kalih sinten jenengan? Dalem. Ning omah kalih sinten? Nggih kalih yugane Gus, tapi Oh. jaler santen. Jaler. Ya wis karo Bu Iva ngono sik ya liyane aja meri ya. Batin Iki lho Mbak umroh iki panggilan Tuhan lho. Nggih, kula mbaten kali Mbak Iva nggih. Saestu niki. Piye aku demen iki karo Bu Khalifah iki piye. Saestu niki. Heeh. Saestu Gus mboten kula mbaten kali Bu Iva. Piye nek batin? Napa niku bayangan niku umroh kali Bu Iva. Wah. Iso. Loh, saestu Gus. Iya, tenang. Lajeng tilem niku Ampun, ndonga, oke. mbayangan